ngarsa pawarta, mugi tansah pinaringan rahayu lan kebahagiaan. Kula Gibriana Angelika Safitri aturaken pawarta kaping anyar saking Desa Kalongan, selangkung Mei 2000 selangkung, ingkang nembe kagelar sawijining adicara pasar tradisional ing tengah sawah ingkang kasebut Pasar Sawahan. Adicara menika narik kawigatan warga sak kampung, awet nggabungake unsur budaya, ekonomi lokal, lan keindahan alam pedesaan. Pasar Sawahan ing Kalongan boten namung dados papan dodolan, nanging ugi dados ajang silaturahmi lan pelestarian budaya. Kados pundi rame lan unikipun pasar menika, monggo kita simak pawarta langkung cetha. Pasar Sawahan ing Desa Kalongan, Kecamatan Ungaran Timur, Kabupaten Semarang, saya ngrembaka minangka destinasi wisata budaya lan kuliner tradisional ing Jawa Tengah. Pasar iki dumunung ing jalur usaha tani sing belah area persawahan, nyediakake suasana alam pedesaan sing asri. Ingkang ngelola Pasar Sawahan yaiku pemerintah Desa Kalongan bebarengan karo kelompok Sadar Wisata Pok Darwis Lokajaya Kalongan. Kepala Desa Kalongan Yarmuji nyariosaken bilih kegiatan pasar punika minangka upaya pemberdayaan masyarakat ing kerangka pembangunan desa. Ingkang ditawake ing Pasar Sawahan klebu aneka panganan lan wedang tradisional khas Jawa Tengah, kayata klepon, gethok, lan cethot. Pasar Sawahan diadani minangka upaya kanggo ngangkat potensi budaya lan kuliner lokal, uga kanggo ningkataken kesejahteraan masyarakat lewat usaha ekonomi kreatif. Pasar iki uga minangka bagian saka pengembangan desa wisata Kalongan. Kados pundi cara ngunjungi Pasar Sawahan? Pengunjung bisa ngunjungi pasar iki saben minggu pahing lan minggu legi wiwit jam 6 nganti jam 11. Kanggo transaksi, pengunjung kudu ganti dhuwit rupiah dadi dhuwit khusus sing diarani uling ing loket Bank Sawahan. Pasar iki uga nyediakake fasilitas parkir, toilet, lan musala kanggo kenyamanan pengunjung. Mangkono pawartos ingkang saged kula aturaken babagan Pasar Sawahan. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa mirengaken pawartos punika. Mugi gadah paedah lan saged dados piwulang kang becik kanggo kita sedaya. Matur nuwun sugeng enjing.